Iki kudu ditutup Pak, nek ora ngebu kaene belum bali ndi. Ate sumpot sumpot. Ya iya iki Mas. Iki pelemah salah. Terus no. Ya, ja. Jangan ambil debatnya. Wes ikhlas lan lila no lungaku
sopo sing kuat nandang gana, sopo sing ora kroso kelangan, ditinggal pas sayang-sayangi, pas lagi jeru-jeru nih, kue milih talan liyane. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing atine ora loro, kenangan sing wis tak lakoni, tak simpen ning jero ati, dewe wis rada di siji. Wis bentar lakoni nganti sakuat-kuate ati, pesanku mung siji sing ati-ati, iso ku mung mendem esok tekan sonten mergo sadar diri.